Mugi menika dipun paringi berkah sembenen. Mugi-mugi Mbah Haji saged tindak Mekah malih. Amin. Nyarengi kula, kula nganti ketangselan rang lumpuk-lumpuk rak munggah. Rak munggah kaji sumayani terus 7 taun, kula masa iki wis akeh taun. Sabar, sabar. Lo anggar wis daftar, mati-mati nek wis daftar. Niku mbun termasuk anu amal ibadah niku. Niate pun sae. Pun pikantuk ganjaran panjenengan. Sesuk nek rono bareng-bareng. Karo sampean? Ya iya. Wah, sampean nang kono ya kadang mati nang dalan nek sampean. Weh, kok kaya ngono lho. Ngira aku kaya ngono. Adosane iku wis sampean wis pirang-pirang dosa kabeh-kabeh di dosa karo aku wis pirang-pirang. Iki kok oleh meni dosa karo kowe pirang-pirang iki nek dosa karo kowe piye? Asem nyodok kene an. Yuk, nanti. Ayo nganut sing sepi. Oh, tembange kuwi sing tak maksud iki. Rumangsaku kaya iso. Matur karo menika Bapak Jopo Cak. Alah, ora Tegal. Kok ora Tegal piye to? Ngarepke jan nang Gulu kok. Lah kok iso nang Gulu? Ah, Bapak lek. Kira-kira nang Gulu. Bapak dilek. Ah, kepiye alu amah. Kowe nek kualat ya kono. Ora apa-apa. Ayo, malah sing dosa kene. Ah iya. Sing akeh dosane Mbah Tumiji kok. Nyepatani aku malah kowe garek mancik ngono wae wis kejeblos esuk. Iki. Sopo? Ayo deneng eneng turis barang ning kono. Ora apa-apa. Nek pancen pestine arek ditrima ya ora kita ngamal-ngamal sithik nggo sang munggah rono ya ditrima ning ngarsaning Gusti nang kasuwarganing Gusti. Munggah teng pundi ngalerno apa? Asing wingi ini jenengan juga mandap nih kok. Apa melu kok bocah ini? Ah, semangat rono. Anak balongan lu saman kaya hilang kunci nih tuh. Yelah kok genah. Ah genah kok kabiak juga tak kan. Golek ke kulo juga tak kabak ke Bali juga. Kunci isi nanggone speed montore kok. Golek iki nanti sebelane tugel kaya kuncine nang jero ayo. Ning ora apa-apa Pak, wong iki wis tau kunci nang jero ora iso metu. Oh piye? Heeh. Ya ora ngomong ora. Angger kebuka wadine dhewe nesu. Yo. Nanti, yo. Ayo. Yo. Weh, kae wis tindengane pas iki. Iki pitutur wae sing ngersake piye sepuh kok ya. Ayo, tutur piye? Tahan. Mas Adi, Mas Bondan, Mas Basuki, Mas Waluyo, katuran senggak. Caket mik. Jembar jembar pari nela mulamu. Sing ngedram kan senggak nih kok Mbah Tumiji? Non? Sing ngedram kan senggak?
Sek mangan niku. Mangan hawa. Hawa nafsu. Mangan hawa. Ngopo kuwi? Ilek. Kepati niki Mas Nadun mau cek gerong ini dengan oh dengan sing muni kok angkat tangan pripun oh lali kali dan kok wis lali karo bojone lali ora ngoten lali cedho sok los kontrol bocah iki nggih napa-apa anggere niku nek sowan bapak maratuwa niku wonten maksude nggih anjing nyolong reke. Lah, mun cok nggih mboli rek basa murup nang sak kapok. Ayo entekke. Wiwitane anderek sang peke priya bagus kang olah budaya sowan menyang kutha gede ganti terus ke sing ngendang niku Mbah Tumiji nggih. Bendoro terus ka yung yo ya apik suarane ngomong suarane sing apik. Nek lak mesake. Oh, apik meneh nek nesu. Oh nggih. Jan apik niku nek lak mergane karo jengking. Oh, ya. Nggih, monggo Mas, Mas. Selendang kuning. Selendang kuning kang saking oke. Oper mic sing ngedram. Gek takon karo kakang ni. Suara kurang bermono. Wes.
bialet suara kurang premon. Nek ora lambene ne muni dan jengkil aku. Kaya arak buar suara. Sing ngendang meneh. Ning wasis ah, ning wasis ah, ngungrung. Sing ngedram saiki. Kek takon maneh. Rumalang bendoro. Weh. Yo meneh terus. Rodo klalen sang diah ayu pijer pijer dudu kupu. Sang diah ayu pijer ngencangake alis. Oh ngencangake alis tapi pijer dudu kupu. Sang diah ayu musik ke diwoco pijer pijer ngencangake alis. Tangguh terus tresno sesid. Katur Pak Wahadi lagon sesideman. Ben disekarke karo Mak Yah. Wah, nganyut-anyut nih kok. Wah, mesti niki menjiwai sekali. Wah, lewe becek. Patenana, ngateni wah. Agareng suarane nyong-nyong ini. Timbang pepisahang. Maka lewe becek aku tuh kaya ngoten iku. Nggih mboten ala panjenengan kok jenenge swara gareng kaya ngoten iki. Nggih sampean melu swara kuwi ya jebol. Lewe becek paten. Monggo, Mak. Lewe becek paten. Mikir bab rada cedhak iki Mas. Kula warga garwa sarta putra. Liwati jange nalisku katutang angklandhak rasane atiku. Niki Tru. Iya. Wah, jan. Aku banget gitu loh. Aku banget ya apa ora. Luwe becik patenono timbang pepisahan mring diakang sulestya. Ngono ta? Tak rewangi nyamudana marang kula warga garwa miyang praputra. Oh, rewangi apus-apus karo anak bojo. Iya. Liwat gincange ngalismu keduga hanglandang rasane ngatiku. Terus nadian bos lingsir yuswaku nanging isih mampu ngladeni solahmu namung engko kowe bocah gunung nadian bocah gunung keduka anjrimpung
kehormatan mamprung. Jiwa ragaku kok murung, kehormatan mamprung, rubuh karo pinjung. Dadi mbok wong brewu, wong blegedu, derajat pangkat bondo donya niku nek muni weruh wong wadon pinjungan entek nggih Mbak Yutu Miji. Sing telas sapane? Ah niku wau kabeh niku wau iso larut. Nggih niku pancen ngoten niku. Nggih. Nggih. Wong-wong wedok niku pusaka sing ora sebaene niku bahaya banget. Wewe. Berbahaya. Nggih. Mangga pun gongaken lajeng menika suwuk wonten mriki. Oh nggih. Nggih, kula tuli suwuk ayo, Bu. Nana. Uripono. Mung sekamar kami apa baik senantian sesidaman mas tiga sembatan banji sembanun Bu Yaya peningap ingkang wayah tasih kalih menika pun jumenengaken Mbah Tumiji. Monggo klatri jumeneng. Niku nek mboten rek dijumenengke nisili kacang mawon ket wae. Entek. Mangke bau tak elekke kok mbok ora mangan kacang. Ora apa-apa iki kacangku. Ngatek kene kene. Klambine copot, jakete copot. Nek ora apik ora sanggo apa-apa. Suka siji tak bareng, ora mathuk nek bareng. Gini-gini, rodarin ya Mbak Tukiyah. Senanewon. Iji, milu cengenjang Mbak Dibu. Yes. Duwi kok Dibu. Oh iya, duwi. Cengenjang, unik pun ikan. Iji, rati pun serentak akan malih. Niki sekedar malih, lak wonten kumandanging adan subuh. Anji. Mungkin sing sari-sari lah, sing sami wungu. Mungkin nik beresani wayang jumbatan estu. Subang sambut-sambutan kumandang as-salatu khairu minannum. Waduh. Ayo do tangi do Mbak. Oh saya do salat wae tenimbang turu. Oh ngaten. Wau wow, kula kok pireng rencange jenengan wae nggih mun bangun. Oh nggih nggih. Niku wis rencang. Nek rencang niku lak kere dicancang to. Oh ngaten. Nah, terus kanca. Niku kanca. Nggih. Kancane niku napa? Kanca kowe akon-akon nek ora iso diwarai maca. Oh ngoten. Maca anggere ora sah maca wong liya, maca awake dhewe dhisik nek wis ketok apik kek maca wong liya sing ala sing apik dititeni. Oh ngoten. Nggih. Sembanipun Mas Petro. Lakipun Mbak Dwi. Kula dan nyawang niki buniken jan kenes tenan menika. Ora apa-apa. Mau wonten sekawan. Sekawan mau ajeng dipilih pundi mau tiga sing mriki mau sinten sing dipilih niku. Menapa? Tiga nika mau. Oh nika sing tak pilih sing putune dhewe. Kok putune dhewe pripun? Ah putu lak isno resiku to. Bang sing anak wong liya. Sare popoke aja ngangge. Eje, menika wonten pamulutan menika Mas Petro. Menapa? Saking juragane wedang. Nggih. Juragane wedang kersake? Wonten sawangen. Oh, sawangen. Nggih, sawangen klamate ireng ngeten. Terus ayo umum to. Umum. Mangga. Nun sewu tak nderek lenggah mriku tak kesontok brutu sampean. Hah, piyayi iki nek gingsul iki wis. Bojoku sok tak dandakke gingsul ah. Gen kula nggih bojo kula niku wae nggih kaja sajeng gingsul nika. Oh, Dik, bani permak menika Mas Petro. Gek ketok seneng-senenge malah wah bojoku gingsul malah potol. Potol untune kabeh. Potol sajeng. Ya, sawangen monggo Mbak Dewi ndak slak potol. Thank you.
masih bersama artis bintang tamu kita, alumni DMD Dwi Ambarawa, yang senantiasa menghibur Anda dengan goyangan mautnya dan senyum manisnya. Oke. Puji monggo ngundak Meri ya, Gang. Iya. Mbak Puji ki cak merinan e. Jalan santai ra entuk undian wae. Ora entuk doorpress wae Meri. Iya. Kula sok sangu pian Mbak kok doorpress e. Oh, sangu? Nggih. Oh, sa- mboten angsal nomor yo. Teko hadiahi dhewe. Iyalah, wong kok nrimane jamak. Nan. Oh. Menan jare. Lagune napa Mbak Put? Napa nggih? Mbak Keput, Mbak Puji. Napa, Pak? Suka teki olah mbok nggih. Lah, suka teki. Wong kok jan awiyang. Nggih, mumpung ke awiyane. Alah mbok nggih. Nika Mbah Kakung resakaken suka teki nggih, Mbah nggih. Nggih. Gaul nyuwune suka teki. Suki teket. Monggo. Loman. Enggak Mas Danas lagu ini pun. Oh,
Matur nuwun Bu Yayah, Mbah Tumiji matur nuwun sanget. Inggih sak kunderipun dalemnya matur nuwun sanget. Pangestu lan berkahipun kula suwun mugi andayanana katentreman kesarasan kawilujengan kamulyan tumrap sanak kadanging Bandung Gedhe utaminipun ing kabunan mriki. Ngaten, nderekaken monggo amin. Nggih. Gong, apa truk? Timbali Kiai ini Semar galuk kae. Kiai ini lagi nompo rawuhe ndoro Anoman. Oh ya, ayo truk bareng-bareng pada di anu truk di pahargya rawuhe ndoro Anoman truk. Iya ya, ayo bareng-bareng di Sugoto rawuhe bendoro. Oh,
dandang saka sabrang apa rupane dandang cucuk besi pulau serani lari pedang aja nucuk Sri Satono nucuk sarap sawane nucuk sarap sawane wong Sukerto Atono tekan samudra kidul pucekno teguh yuwono slamet Bagagaku gaugeng sadulita mel-mel Titis sa'is podo nitis nutul petis Baladalah Gus Doro Anoman Kenging nopo sampeyan kok tawang-tawang tangis Kembeng-kembeng waspo dupi penjenengan Rawuh wonten ing karang kadempel mriki den Mbok inggiyo Ingkang tatak ingkang teguh lan tanggon anggen panjenengan. Rawuh wonten ing karang kadempel. Kula aturi ambabar menapa ing dados kersa miwah. Menapa ing dados darunanipun, Den? Walah, Kang. Apa? Ndara Anoman kok malah nangis nang arepe bapak, Kang. Ah. Warang gembeng kok nek ndoro Anoman iki. Wong jenengane kethek kira cok ngerti-ngerti teko nangis. Ngerti-ngerti teko ngak-nguk. Gunung biro luka wae poreng. Sanga, ha susuk rak dina minggu to ayune gembira luka ngono to. Ah, bagong ya ana-ana wae. Monggo, Den. Panjenengan kula aturi ngendika aja gembeng. Sampeyan niku ora kena ringkih. Sampeyan niku nalika semana nate dadi senopati ning Prabu Rama sing pengpengan. Kethek-kethek Pancawati padha nurut, padha kurmat karo panjenengan. Buta ngalengka pirang ewu mawon sing sirna teng asta panjenengan, Den. Monggo Monggo kula aturi gumri gawe ngraos paduka Den Ndara Anoman. Surem-surem Dewangkara kingking. Lirmang nguswa kang layon. Aduh yai. Ya mung panjenengan ingkang samengko tak duga bisa paring ngobor petenging lakuku Kiai Semar. Mangke riyin. Sampeyan niku nandhang kapetengan jroning lampah. Niku kersane kepripun ngoten? Aku iki wis urip wiwit jaman Ramayana nganti saengga sprene jaman Mahabharata. Aku kepingin kayuh kasampurnan. Aku wis jeleh nyawangku melip saliring kangku melip ana ngalam donya alam bebrayan iki. Aku wis jeleh nyawang kelawan rerupan nang Madyapada iki ya sing ala ya sing apik sing endah ingkang ora kabeh aku wis ngati ngawuningani. Umurku iki wis ora sithik meneh Kyai. Kabeh para nayaka Pancawati wis padha murut kasedan jati.
luwe-luwe sinuwun Prabu Rama Wijaya uga wis kelakon antuk panitisan dene kalenggahan iki muga kababarna ana ngendi sarta sapa ingkang kuwawa minangka panitisan lamun toh aku durung kepareng manjing Suargo Luka manamancat jroning panancat suci Kiai Kiai Semar Murugake paringa dawuh kelawan aku Kiai mangkiriyen den kabeh niku ana sing ngendhaleni kabeh niku ana sing ngersakake ngoten yekti ingkang dados jalma menungso meniku kudu darbe gegebengan ngoten sampeyan ora kena bingung sampeyan ora kena mangrutingal prayoga panjenengan menika naliti pengeling-eling emut-emut kalian menapa ing dados ngelmi panjenengan pangertosan pangawikan panjenengan sebab kula percaya yen panjenengan menika kagungan gegebengan ingkang linangkung inggih antawisipun gangsal perkawis yen panjenengan emut sing winastan yoga mantra yantra asana lan murda utawa mudra yoga inggih menika nindakaken sesambetan kalian Gusti kanthi lampah panungku puja brata ngantos prating pucaking panekung ingkang winastan samadhi lajeng angka kalih mantra inggih menika suwanten ingkang ajeg lan dumados saking pangucaraning aksara-aksara miwah tembung-tembung. Ingkang winastan yantra inggih menika werdinipun pepethan ingkang kinarya sarana anenuntun akal budining jalma menungso murih anggenipun manungku puja tinarungku saliring rubeda asana menika tata caraning panembah nalika titah nindakaken panungku puja menika maneka warni tata caranipun wonten ingkang mawarni-warni beneh-beneh setunggalan setunggalipun inggih menika miturut kapitadosanipun piyambak-piyambak lajeng mudra menika kalenggahaning asta nalika nindakaken panungku puja sageta sedhakep asta tengen den pepetaken ing pundhak lan sanes-sanesipun inggih gangsal perkawis menika wau ingkang saged dados sarana eninging cipta inggih kanthi sarana gegebengan gangsal perkawis menika wau sipating titah badhe saged manunggal kalian gustinipun temah saged binasaken manunggaling kawula Gusti yen sampeyan kepingin mangerteni benjang menapa anggen panjenengan kukut jagatipun lan pinarengaken manjing wontening panancat suci kasuwargan jati den Ndoro Anoman Anoman kapiolalen cucak rawun kapimindo yo manjing taman suko malum pating nogosari ono kacarito naliko semono midang ngetopo ing dados pangandikan kira-kira Semar Badranaya sang Anoman yodian senggono dia tanggap ing sasmito netro manjeng pucu ing grono sedhakep saluku juga nutupi babahan nawawiwara hang racut penang hangganira lala sukma ngraga sukma ical kene depake dedel gayuh ngalang-alang kumitil Waduh
waduh ndara Anoman wau teng pundi ana kelap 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 karo kebul kebul ndara Anoman kok ilang pak wis kowe ora usah padha bingung dina iki karang kadempel lagi akeh tamu tak kandhani tamu ngundang sok napa pak kula tak kadek ngelowongi tanggalang pak mangke terus tak postinge teng pacebuk pak terus karo tak monggo-monggo ing tasih selo menawi wonten ing badhe ngelowongi tanggalang ngoten pak ora usah kakean rembug ora usah kakean buwus ayo kowe-kowe padha mundur kowe padha lumebu kono aja ngregon-ngregoni bapakmu iki arep ana tamu agung nang karang kadempel kene ayo gong wis rasane ngrewoni bapak nggih pun wah jan wis Jero pasarean angnani atono ramu-ramu kalingan ngangrangan sang tiayu manahan kong sumungkem kuleng sang kakung rerepo Piraten sungkaweng tias Piraten sungkaweng tias ulun tadarunti titis saes padha nitis nutul petis Ndara Janaka panjenengan rawuh den iya Kakang Semar sugeng rawuhipun pangestune Kakang Semar Widodo wonten wigatos ingkang kados pundi ngane-anehi panjenengan rawuh piyambakan wonten karang kadempel mriki den sarwa sarwi sesingidan miyos pintu butulan wonten menapa Kakang Semar kula wonten dawuh kawruhan nono lamun to bendaramu mbroto pendhawa wektu dina iki padha mangasrama ning negara Ngastina bakal ngudi ngilmu sarta pangawikan jati saka ngarsane resi utawa pendhita inggaling negara Ngastina mula kalenggan iki Resi Widarba nyuwun praptane Kakang Semar nang negara Ngastina kula kok ajeng dieret-eret tekan Ngastina niku ajeng kenapa nekseni rukune Pandhawa lan Kurawa sarta kababaring ilmu sejatining priya wanita kababaring pustaka kalimasada sartani Kang Mas Werkudara ingkang tansah hamutah kepingin mangerteni has ya kuwi sipating sastra jendra hayuning rat pangruwating diyu kuwi kepiye Kakang Kakang Semar mula ayu tak kanthi tumujune Ngastina nek kula mboten gelem kowe ora gelem aja takon dosa klakon tak pocot anggonmu ngadi ana negara Ngamarta dadi abdine Janaka selawase aku ora sudi duwe abdi Semar sak anak-anake kok panjenengan kok mentala kalih kula nggih nggih kaya-kaya kok ampuh temen pendhita sing teng Ngastina niku nggih nek kaya ngoten kersa panjenengan ndak dikira kula niku badal dawuh bendoro monggo tindak panjenengan tak derekake den iya mangkono Kakang Semar
Kakang Semar. Wah, lata. Kakang Semar. Batalah. Wah, Latala. Yayi Kresna. Kados pundi Koko Prabu? Sajake wis kedhisikan Dimas Janaka anggone nganti Kakang Semar menyang negara Ngastina. Waduh, kados pundi menika yen to ngantos Kakang Semar kenging karimok dening Dimas Janaka. Wurung tan wurung Kakang Semar badhe dipun pejahi wonten negari Ngastina. Ndara Kresna. Wah, Ndara Kresna. Wah, kadangipun kakak. Kadangipun kakak. Ngopo? Jan pancen bener ngendikane Bapak Gong. Ngopo? Neki endi Karang Kadempel ki arep akeh dayoh. Iya pancen akeh tamu tenan. Wah, mau Ndara Anoman. Ndara Anoman mungkur, Ndara Janaka. Ndara Janaka jengkar, Ndara Kresna, Ndara Baladewa. Wah. Wah, seneng nek akeh tamu ngene ya kok seneng wae aning tobat mburi. Mburi ngopo? Lah gaweke wedang kuwi gulane entek, Tru. Wah ya Baladewa ramang sugah ya. Oh, teko widang putih po banyu asah-asahang. Blawanan. Waduh, rawuh wonten Karang Kadempel wonten menapa? Aku kuwi goleki bapakmu. Bapakmu nang ndi? Ah. Kang? Apa? Ayah nang ndi? Ayah Semar nang ndi? Ndara mau lunga karo Ndara Janaka. Mbah kaya nek do ndandak iket mbah apa ndoro nek Pak Semar ki lak nek ndandake blangkon cok oleh cepet to re. Oleh cepet kowe kira. Waduh, ajengkar anu tindak kali Ndara Janaka niku Gus. Bela talah. Kamangka yen to nganti bapakmu kok kena dirimuk dening Dimas Janaka, kurang bejane bapakmu arep kanggo bekakak ning negara Ngastina. Nun. Bapak jenenge bekakak ning negara Ngastina pripun? Bapakmu arep dipateni kanggo tumbal kerukunan ing Pandhawa lan Kurawa menyang negara Ngastina dening Begawan Widarba ya Resi Widarba. Beni wong turu. Esuk-esuk bengar-benger. Ba. Dukundra, Ba. Pak Romlan. Rabi, Ba. Ngopo to kok do ngruket aku karo nangis? Oh, bapak arep pateni wong nang negara Ngastina kok kowe ora nangis, kepiye kakang-kakange do nangis? Mundak wong nek aku kon nangis iki ra iso dilekas kok. Ora iso dilekas, ora iso dilekas. Wow, ora sebut le matane ambane sak terbang-terbang. Kok ora iso nangis? Nek nganti bapak iki dipateni nang negara Ngastina, aku karo kowe wis ora duwe bapak meneh. Malahan itu. Kok malahan e? Mangung gila sura, sapar mulut, bodho mulut, lawa laki rejep.
ruah. Jurusuk ruah lak ngirim bapak gombang telaseh karo nggo sapu nong sariang. Lak bangun ajeng teng pundi Pak Bagong? Ajeng intun bapak, Pak jan bangun tenan. Arek ngirim Pak Moro tuwon adoh nang Lampung semang merau barang. Ah, wah. Ah. Wong gendhe. Walah kae. Pancen kae iki cah SLB iki sumber inspirasiku. Aduh anjir kepripun iki Ndara Kresna? Kowe kepengin bapakmu bali selamat apa ora? Wah, nggih kepengin wong bapak niku sik sembur tutur karo anak putu ya panjenengan niku. Nek pancen kowe kepingin gawa bali bapakmu kanthi selamat mergake tak kei srana kowe mlumebu galo ana kereta kencana kae wis sumadya sandangan werna-werna mergake kowe miliyo sandangan kowe nusul bapakmu ning kudu sesingon. Oh nggih nek ngoten sesingon ya sesingon. Kula nggih. Kowe ya ya. Oh nggih. Wah. Ah, manuk. Yai Kresna, lho wonten dawuh kok Prabu. Ana bocah branyak karo Bagus iki sapa? Ngaku apa wis sapa? Hah? Nggih, kula Nolo Gareng, kula Petruk. Wah. Malih kabeh. Injih. Kula mendhet rasukan ing wonten kereta kencananipun Sinuwun Darawati. Kula nggih, kula dandan kados ngeten. Wah. Wah, Bagus. Bagunge ndi iki bagunge? Ngapunten tasih tengen biyong yae. Biyong-biyong, biyong lithik. Biasane bagunge sok teng mriko. Gong, golek metu, Gong. Kusik to. Wah, kiye. Teko nganggo jarit karo kemben. Ah. Kula kaya ngeten niki. Wah. Omah dandan wedok susuran barang kuwi. Kowe kleru ora sah dandan wedok wong kowe iki nang ngestuna takon ngamuk takon perang kok malah dandan wedok mincak-mincak. Iyalah tak rani nek muni arek kon nglengger pokon nyandul pokon nyinden mah diwasani dandan necis numiro. Kan numiro ndara wingine aku ki wong nang ngone pasadharang kok ana sing persis karo Mbah Tumiji ki ndara teko tak jenengi Tumiro. Wah, ora genah. Salin. Yo tak salin. Wah. Jan ora bari anto alah Kang Cip, Kang Cip. Tenan ora kanggo kok ngene. Ora kanggo. Walah, nggih nggih nggih. Wah, golek sandangan sing sip. Pokoke sing Yahud golek sandangan apa ya? Wah, sing kira-kira marai medeni nek ngamuk. Wis. Pun kula pun dadi. Wah, wong gendeng malah nganggo sandangan banteng ki anggep arep kuda lumpingan apa karnaval.
nggih mento men niku mawon karnaval nganggo Anoman. Anek kula ora nganggo banteng. Glu mongko kuntuli iki kuli-kuli. Jelehi ora ganti. Mpo pokok raweh. Ora apik babar belas. Teko nyandang topeng ireng. Harjo Baduk. Wah, is. Surak meroto, joyo meroto, imbang-imbang sasatang geputo yen puto. Ngeteni. Nah, kuwi. Wis. Wah, lajeng kula menika lajeng ngangge nami sinten menika sinuwun? Kowe tak kei jeneng Cakrawangsa. Wah. Kula Cakrawangsa. Ya, kowe Cakrawangsa. Lah kula kowe Cakrayuda. Anek kula kowe Cakrajiya. Ah, asik. Dikati Cakrajiya ki bose Sekar Anom to. Bojone Mbak Linda to. Teko Bali mrono. Wah, maduk Cakrajiya. Nggih, njur ken pripun niki sinuwun? Tumujana Ngastina golek ana pawongan sing jenenge Resi Widarba. Jalukan Bali Semar, Yayi Punta Dewa, Yayi Werkudara, Yayi Janaka. Yen ta ora entuk dijak kundur negara Ngamarta, Ngastina dibedah. Nggih, nek mengkon bedah Ngastina, ayo Yayi Cakrayuda. Apa Kakang Cakrawangsa? Yayi Cakrajiya. Apa Kakang Cakarmla? Cakarmla, cakarmu kira. Ayo ngerusak nang negara Ngastina. Negara Ngastina tak rusak rawe-rawe ratas. Malang-malang bakal tak putung. Hidup Cakrajiya. Rasa nganggu hidup-hidup tak kaya musta. Oh iya. Lah nyon pamit sinuwun. Sing hati-hati. Kapan krodo gereca-gerece. Ida-ida dewe. Nggih pun. Sampai jumpa. Kok dumpu ya? Malah koyo dalangi wayang gaul. Ditututi Yayi, monggo Prabu.
pacar banyu sekaring taman taman radit sumerloyo kayu mati babar wite ong ong astunomo sidam sekaring bawono wayah ulun senggono raharjo sowan kita nang ngarsa ulun lho ninggih ulun awit saking berkah sato pangestu paduka widodo sowan kula kalenggan iki jeneng kita sowan ana ngayunan ulun darbi wigati apa senggono sepisan pareng ngaturaken sungkem lan pangabekti kula dong kaping angka kalih pareng kula badhe pados margining kasampurnan inggih margining pejah kula pukulun awit sampun sawetawis dangu angin kula tumitah wonten madyapada ngantos wiwit jaman Ramayana ngantos dumugi jaman Mahabharata kula sampun jeleh kula sampun sayah anggenipun hanyipati kawontenaning jagat raya ing kebak kanistan kebak kalian angkara murka menika pukulun kula kepareng badhe nyuwun kasampurnan jati kalenggan mangke. Oh, senggono. Kowe kuwi iki sipating pandhita ingkang wis ngrasuk saliring ilmu. Utamane ingkang nembe wae kok pamerake. Kanthi angraga sukma ngeningake cipta bisa sowan ana ngayunan ulun kanthi badan wadak ya iku keplasing cipta leceting wicara lan sentosaning kanuragan mongko kudune pandhita mono uga kudu bisa ngrasuk hambeging brahmana wolung perkara nanging kalenggahan iki jeneng kita kaya-kaya singlar singlar saka ambeging brahmana iku mau kados pundi pukulun mapan brahmana-mana aja nganti hayo kongsi kesamaran marang samu barang lir kabeh mau wis winengku dening Bathara Luhung siji pati loro jodho telu tumekaning wahyu papat kodrat iku mau wis dadi jangkaning dewa ingkang manungsa ora bisa miradat maneh dene jeneng kita durung dikeparengake mancat Suargo Tundra Sanga ya awit saka jeneng kita isih kudu gawe lelabuhan. Gawe lelabuhan ingkang telonjonge mengko bisa gawe tentreming jagat raya utawa marcapada. Kulub senggono Anoman. Piye? Nanging kados pundi malih sarana mewah? Angin kula kebadhe pareng. Angin kula ing samangke bareng badhe mancing wonten Suargo Tundra Sanga pulun ngentenana wayahing mangsa kala malah kula menawi kepareng kasampurnakno dinten menika ugi pukulun mengko dhisik jeneng kita njaluk mati dina iki mboya kepareng awit mati kuwi ana pirang-pirang perangan siji pati utama loro pati prawira telu pati nistra pati utama kuwi patine wong kang wis temekeng garise wis temekeng titimangsane mula ora sithik jalma menungsa ingkang mangerteni kelawan dalaning patine dhewe
amarga wis gambuh saliring pangawikan sarta ngelmu kebatinane. Mula ora mu kaliyan ana menungsa bakal tumekaning pati nanging wis ninggal wekas kelawan kanca ruwang lan kulawargane bab lelakon ingkang bakal tumapak samengku. Inggih. Banjur kang kaping pindho pati prawira iku matine prajurit onong madyalaga labuh nusa bangsa lan agamane. Mula jeneng kita aja kongsi kesamaran. Ingkang kaping telu patinista iku patine wong nglalu, patine wong kang durung tekan garis sing pasti. Mula saka iku jeneng kita yenta bakal njaluk mati dina iki apa gelem mlebu golongane wong mati nista senggono. Dewa-dewa sugata kang perang sugata kang perang wukir jaladri